Zaman-zaman bututan esok rame-rame luru ramalan gambar kucing dikira gambar macan bengi diputer bengi diputer metu wong edan bengi diputer metu wong edan. Cek longsa cek langsung halo Lek sambutan. Hei lambi muntek po alah saru kebiek ben kita apa nih lah ya Allah ya Allah lah Isa Mandul ayo uluk salam kok Jo ya uluk salam sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek Astagfirullah. ayo nyata weh izinnya Bah, ini bah, ini bah. Saman Rene, saman. Hei come here. Lek, Rene, delok. ayo leh Ngomong, iki acara apa gak roh aku kok. ana rong acara iki aku kene ngerti wong wingi ngisi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah. Nah, toh. Apa kau? Salone mutamati. Wah. Cek. Boye. Lek. Oh, iya cai gelut ikut mau ya. Nantang kok ya. Allah ya opo. Ya kenalan sih, nek kene kudu kenal kabeh, Dik. Heeh. Kenalan. Tak kenal maka tak Ae lo. Kenalan. kenalan wis bagus-bagus ngono kok. Cepet elek aku iki. Sandane. Ngomong. Kenalan. Perkenalkan nama kula Gedul dan ini rencana kula. Botol. Tol. Bot. Apa iki? Botol apa? Botol apa, Lek? Mie pas lho, Lek. Wah. Apa Pak Dul? Botol Alah apa iki? ngekeki. Botol Yakul po. Heeh. Gede, kecilian aja. Ya? Kecilian. Kecilian. Oh. Lek gede botol apa? Apa, Lek? Kawan-kawan, Lek. Jadi saru. Rapi. Wah. Lek, jamu dong kowe, Mbah. Oh. Botol Yakul. Jamu Botol dong, Mbah. Yakul. Endi? Ayo jamune sapa kuwi? Apa iya no ronde? Tak kenalke. Iki ado-ado saka Kota Magelang. Wah, iki saka kota. Produke Mbak Rindi. Apa kuwi? Ronde. Nah, Pedelia lho. Rode? jedul jenenge. Rode piro? Hah? Waduh. Pirang ronde, Rode Dul? piro? Rode piro iki? 3. Ampuh wi. Ampuh. Apane? Ya kuwi kok, men. Hah? Akeh cah cilik. Ora apa-apa cah cilik wis mudeng kok. Apa wae prengas-prengas? Gila, bae bocah omong misake. Kan ngomong ngene-ngene tok. Oh, Bah. Ya Allah. Ora gelem rene wong ndelokke rindul saka cedhak ngono kok. Wow, bae, Mbah. Awas lho, Mbah. Bah, Mangke ngeten iki lho, Mbah. ngoplok no. Mbah, siapke Mbah, pasukane Mbah. Sampai sih, Bah. Mbah. Kilo kan nyampe iki bae iki. Lek, Rede. Joker. Ape? Joker. Ayo. Mrene. Ya. Ono mix tok meneh ra? Nyoh. Wah, soleh wis. Wis fisik. Aku piye to? Aku ya apa nek ra omong? Hei. Isen ro anake apa piye? Dia anake. Anake di to anake. Sing ndi to, Bu to? Anake dia anake. Anake di. Oh, aku ilang anake denger dhewe paling. Le. Hei. Gedek kok lho, ngawur kowe. Ki acarane opo iki? Nangis lho. Yo, acarane apa ayo? Acarane opo? Acarane apa?
Topeng loreng. Heeh, iki topeng loreng Bina Muda ngregengaken acarane Acarane apa iki? nikahan. Nikahan Nikahan Mas sapa? sapa Bang wingi? Supitane riku. Mas Andi dan Mbak Erli. Wah, iya. Tenan pura ki aku percaya ora lho sampean ki. Oh, pamflete, heeh kuwi. Kon nyanyi. Tepuk sakinah. Yo. Nah, ora apa. Berpasangan piye? Janji kakak, janji kakak, janji kakak. Ore. Ayo siap ngerti. Aku urung ngerti kok. Oh, rabi kok. Piye, Mbah? Piye, Mbah? Urung kon rabi ta, Mbak? Ora, iki wis dudo, aku ngerti iki wis dudo. Aku iki kae karo kae. Citro kapan? Halo. Kayane wingi bar. Ngene iki lho. Ada. Masa wis Citro meneh wah. Nah, lek dul. Ah iki kowe takon aku ora wani nek karo lek tuwa. Kayak lo cepet masa aku terus. Kowe rene kok opo? Aku rene digondol kowe kok. Gapura kene. Ndi? Nek arep dhewe. Oh. Sopo kok diculik balik kerja. Oh, apa? Yo siapke, Mbak, yo, siapke. Siapke sik. Siapke. Siap, Mbah. Ayo joker, joker. Joker. Cek. Lek tandani lek dilut penting. Penting. Iki bari opo? Apa? Apa? Opo iki? Opo? Wes, wes. Ayo pro konco. Ayo pro. Ya, iki rukun Islam. Ayo pro konco ngawaruana rukun Islam iku liwa Sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat ping pat poso naik wulan Ramadan ping haji kaping haji lamun kuasa ayo kanca ngawaruana ya iku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira lawan aji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat ping papat poso ana ing wulan Ramadan kaping 5 kaji lamun kuasa rapi ora iki joget wingi latihan ora piye Pak Monol? Akapake iki? Bungkus kowe. Ah, request apa yo? Lagoke ya ora apa-apa. Ingsun, ya. Siap. Nyawer ra. Ingsun miwiti kuwi betul. Candrane wong langit
nirmala candrane kumambang ing sendang sumalang nunggang rasa ngener ing pagaya lunging kadung rapat tampil gede kekondeli teng rasa pangrasa nyacang jati wasanane resmi banyu saking langit dipen gedung lumabaik pakon anut nyeplok lelakonnya urip cuma mloroso atiku Candrane wong lagi ing tlaga nirmala candrane kumambang ing sendang sumalang saleh selakane manungso tempat papat sasolah bawane sosore dina sawangine acar acar mereka Godit Allah candraku babak ing sadang sumalang kang rasa nganare apa kayo lungeng kadung rambat krampil gading nyeliting rasa pangrasa nyancang jadi wasanane rebes ini banyu saking langit tiba gedung lumbe pak ing pangkon anut nyeplok lelakon urip cuma pangrasane atiku candrane wong lagi ing tlaga nirmala candrane kumambang ing sandang sumalang wis requestane wis ingsun disawer ora kowe ndul wajib kene apa ora Nah, nek kuwi produke aku kuwi, aku promosi dhewe aku. Iya, tenan. Tenan wis to. Rasakno.
Kuwi nek nang Amerika jenenge sempol. Nek nang kene mbuh. Piye rasane piye? Alah, mulai ono aku sing gawe njok muni enak. Ayo joinan lagi banyak, joinan, kamu nah. Iki ono nganu lho iki. Iki mau barter aku. Heeh. Cendol iki. Wajib main ya? Ya. Mau Pak Dul? Wajib ngain lanang wadon nurung ilmu. Wajib ngain lanang wadon nurung ilmu. Aja lirane naturang rusak bodohmu. Aja lirane naturang rusak bodohmu. Piye? Ya Ervani ya. Ya Ervani ronte kembang awan ini mubiar gamilang aja sira mengamingo diturut dawe pangeran. Ervani ronte kembang awan ini mubiar gamilang aja sira mengamingo diturut dawe pangeran. Monggo lenggah kang sekeco urip kita ning alam donya ora suwe ora kena samaya. Ya Ervani ronte kembang wangine mubiar gamilang aja sira mengamingo diturut dawuhe pangeran. Ya Ervani ronte kembang wangine mubiar gamilang aja sira mengamingo diturut dawuhe pangeran. Monggo lenggah kang sekeco urip kita ning alam donya ora suwe ora kena samaya. Iki Pak Manal. Apa? Melaku ya? Melaku apa wajib? Wajib neh ya? Oke, ngejuk game melaku. Aku manut loh. Apa ora? Mafailatun, yo. Kepiye mafailatun madhepe kepiye? Mafailatun salamun alaika minal hadiya ilaihi. Mafailatun
Hei, iya ana sing request arek nyawer 100.000. Ngono 100.000 toh? Kusumo Layu. Iya kuwi he. 100. Kusumo Layu. Kusumo Layu. Ya. Aku wis lilo. Lek Rut, berhubung wis dinyanyikke dijaluk sik duite. DP. Iyalah. 50 sik kok 50 meneh. Meneh urung diwehi rasah dilanjutke. Oke. Suwen ya kok ya. Setero Ibu Bendahara.
Aku kan tanpa upomo uga rasa tresno sajroning dodo sira wis tinggalake Bos Riko. Bos Riko, terima Iki- kasih banyak. Iki rong tembus 150 tok. Oh, mengko meneh ora Bos Riko? Iki nyeket-nyeket 6 lho 300. Lah ora apa-apa. Kiris ready. Wong kene iki wong di sawer sayuran wis Sayur rek gelem aku ora Iya to. Heeh. Ora apa-apa. Piye Pak Monol? Kita pemuda? Yo, kita pemuda, Mas. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Baleni sake sing ngarep ke lho, do krenggosan kok yo. Pacalo aja nganti suwe kon ninggal aku ana kene dhewe Tacalo mongsa dilawi ora sak lawesi ingkang beri rini. Waduh, sayang sadurunge lunga wene ono tuh kanggo ngesot pipiku lan seraputmu. oh sayang sadurunge lunga tak
jalo masa delo wae ora salah wase enggal kali rene sayang sadurunge lunga mene ono aku ngegap awakmu lan ngelos rambutmu Oh sayang sedurunge lunga awane jiwaku beang ngegap awakku sakuate rindumu Moncong nganti suwe Gonmu ninggal aku Ono kene dewe kajalo mangsa delo ae ora selawase enggal bali rene sayang Oh sayang sadurunge lunga tak weni wektu sampeyan agak awakku sakuati rindumu kajalo ora nganti suwe gonmu ninggal aku ono kene dewe ora selawase enggal kalire Toyo pamriksa sampun sami kelo kula sakanca sami ngombo-ombo sugeng dalu sugeng amirsani kesenian memawakan ajaran kepang rame kitane anggone peperangan amat doake raja arya penangsan rana sing kalah rana sing menang prajurit kabeh padha tetunjangan somprat kampung-kumpung kendari olah ketipung imbal ponang loro tor slendro salomprat pelok cara ketanggong prang marake dikon macan manggap megap bocah kanong kalia imbal sedaya kagungan reok pranyoto dadi kupira putane gunung lawu katakan pari soto dina minggu muda-mudi sesonjo balik kambang ngombang tumakan trojo tanah sewu kejeli olah tanah podo lumaku jawa pinawe karo mesem dulu kempeng otawan mangu indah mas masar jadi so ya
Sigro nayaka ngayahi karya prakaryaning praja kumragot sengkut cancut kaliwonta manunggal setya kampya dinana Sri Swarani gumuruh samya rebut ngarsa ngestu padha rawaya sanata sak juru-juru ngayahi karya Mandang gamprang anggeprang liler singoropo dikanderi sang raksasa hanapaan montap sarwi lumampat kanepat sang paketan kandatan samulat ler jiwaat kan lumangsa bangsa pacaka sulaya ban tamban tak rewangi duduk sumon man eman menawa metu banyune tak rewangi dodolan sore kapone kira jae wono lamboyang apa padha ngeyo la elo ya elo la elo dewe elo ala kapokira sore kapone kira Bone kiro saewana lampu yang apa tombone ya la elo ya elo la elo
Cik. Arom burat wangi ler panjaran sari arom burat wangi ler panjaran sari lintang kembang tawangan nandangnya bulan kekalan terlakan dikaya sotya duka pranta asmara dasar angin kawa wangi pospo andutut rasa arep murah wangi ler pancaran sari arep murah wangi ler pancaran sari angin kawan nejane bulan Pancaran sari Klono Sewantana raja muda pusakane pecut yai samandiman rabas perang puko siko barong alas rokan ewa waragetan soyo rame ewa negarane dadi aman warna Sewantana raja muda ing Ponorogo siapa ing yudha lawan raja Rai Singa ngasta pusakane pecut yayi samandiman rabas perang pupo siko barong alas rokan ewa Siapa yang
ning sisih kidul tanah Jawa dununge ana segara kang nyoto diombake gulung-gulung ora kendar saben wayah rawana jamu kenyoto di sembrono krita kencana dadi titiane pausurya dewa ra ono tandine kanton sumunar uga tengsemake ora angger diwa bisa nyaksekake nyi Roro kita Kanjeng Ratu ana ing sagara kita kang jumangan ing ratan sagara kita dalan gunung kok lunyuk tenan nangka sore urukane rawan gunung kok ayu tenan nangka sore Dalan gunung kok lunyuk tenan mengko sore tak urukane prawan gunung kok ayu tenan mengko sore Dimana datangnya cinta dari mata turun ke hati Burung bono, coba.
Minyak tawon. Bisa siji ke njaluk apa? Gus. Njaluk apa? Jaluk bojo. Oh iya. Nyuwun kula ing kang sifat rahmat pacak kula mugi Allah paring iman salabare sakarat lan terus mati nuli pandang nang kuburan tentakoni aranipun kang takon mungkar lan nakir lamun wong oleh iman lewat pikir lamun wong bisa jawab kang sampurna uga nuli ngamal bagus iku teko lan baguse ngungkuli para piyai kuburane dina-dina den keputi kuburane mane ana jandelane bisa padang kasuratan suargane lewat nuwun ditakoni magepakan para takone malaikat getap-getap rasa dosa ning kuburan berapes-beras nuli toto malaikat nganti amblas tuli munggah maring langit ora suwe bumi iku enggan jepit nangelakan umat kabeh saking kubur warna rawuhe saking kang kubur ini lagi namanya Dewi kalau kami nama Islami agami Islam sudah yang akhirah asal dawe dari